Monggo Mas. 1, 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu sedaya ingkang tansah dinurmataken, ugi dumateng Bapak ingkang amung-ugati inggih menika Bapak Rahmat tiyang sakeluarga ingkang tansah kula hormati, lan ugi para sesepuh ugi tini sepuh ingkang wonten ing dusun Kertajaya ingkang kamboten sekat naminipun setunggalipun kula nyuwun pangapunten ingkang tansah kula dherekaken, lan ugi dumateng Bapak anggota Dewan DPR RI inggih menika Bapak Darsum Darmawanto ingkang tansah kawula antut runtut inami lan ingkuna lampah lakunipun kula tansah ngestaken dawuh ugi tansah ingkang kawula hormati. Matur kumi panuwun dumateng Ibu Rias ingkang pundi sampun maringi wekat dumateng kawula minangka minangka netepi wajib inggih menika panjenenganipun Bapak ingkang agungan hajat inggih menika Bapak Rahmat lan ugi Bapak Mamat ingkang saking Tarisi wondene sepanipun dipun suni menika sepatus kula lan kanca kula menika sepatus BK. Lan dipun kawitan pamugya kanthi lestari lan bodho mboten wonten lan satunggal punapa. Monggo kula aturi mriksani lan dipun rengang-rengang Mas. Anu kasetar kegawan dikit ya. Gending napa mawon lah. Monggo. Ora kowe sekang kowe ana bolang san nek anan kang son-son. Nek corona ya ora apa-apa. Mbok ana biasane ana. Sing cilik. Monggo kawula bareng-bareng kawiwitan. Ha sing gede. Pripun sih, Dedek? Iki tak sawang saka kabuhan koke mambak kaya dene selo nggo mlaku nang semut. Iki ana wong bagus kaya kayane dudu wong kene. Nek wong kene iki kayane ya ora bagus kaya wong iki kayane iki. Lan nggawa dunya brana kang akeh. Lah iki kang mongko aku iki mau dadi begal wis samentara suwe. Ringgon dadi begal, lengku dadi begal ke wis perong dina bojoku ramangan ke kebeneran ana wong liwat. Sedulur, ora sak ngomong dhewek kaya wong gemblung. Nanya kok ada gemblung ngotang-ngotan. Kepriye? Kowe ngidrah ning Dranggung Prapatan kok karep apa jenengmu sapa? Kok mulane nyegat marang lakuku sak pengombe mantir sapa ing tlatah Maruyung Sari. Di sana. Ditembungake. Aku iki krono dadi alias Suroteko kang dewa wengku ana ing tlatah Kertajaya kene. Krono dadi alias Suroteko. Dur sliramu sapa? Saka ngendi paranmu? Jeneng kok werna-werna. Ya werna-werna. Jaman siki gaul. Aku kuwi Ditasraya alias Krono Urip saka ing tlatah Maruyung Sari. Krono Urip saka ing tlatah Maruyung Sari. Napa dawuh ngarsane Bapak Sutrisno supaya nglarapake bakal nandur wijining wilayah Kertajaya. Oh, dadi kowe Dutasraya saka Maruyung Sari, Bapak Mamat nandur wiji ana ing tlatah Kertajaya. Lha wiji apa sing bakal kok tandur? Apa manut tanduran ana ing sing kene iki? Wit gedang, kelem, tanduran pit pari kenang banjir kenang keong. Padha wae kene ben Akan nangis wong tani. Sing tak tandur dudu wijine. Dudu wijine ketukundan lan wowoan. Mesti bakal ditandur kuwi wijine menungso sahrening Mas Apip Aminuddin kuwi nembe wae jawabannya Mas ya. Wis ijaban sah alhamdulillah. Kowe ditandur ning tlatah Kertajaya. Oh, wijine menungso. Wijine menungso, dudu wijine wit-witan. Ombok wit. Mula aku karo kowe padha ndonga bareng-bareng sawise menungso ditandur. Ya jawaban ijaban karo Mbak Ayu Siti Rahmawati muga-muga wae sing diparingi langgeng. Ya. Amin.
kae tagine sing nggawa kon mondhan mlaku men ditakoni mengene maju bae maju rasa gede dun ngono iya tone kok rebyah temen ya Suratego iya iki keluarga sedulurku atur Sokai Mariun Sari kenang opo kok aku sawise nandur wiji nggawa sing werna-werna cacahe kaya ngene bener kowe mestine durung ngerti durung mangerteni mulane saka iku aku ki perlu takon karo silamu iki sing gawa saka Mariun Sari apa lan tegese apa wujude mangkene aku ki ora ngerti lah terus tak jaluk dening aku lah mengko ning kowe iki mau kudu diwedharake siji lan sijine yen nganti kowe ora bisa medharake siji lan sijine tak sudah sabar dening aku eman aku anake akeh nek aku mati mengko sing randamu nggo aku wis anakku tak empani kabeh wis senenge pancen iki randa Suratego yo apa sebab itu borampe supaya tlatah Mariun Sari kowe ngrungokno aku pingin nek kowe dek kuping yo duwe kupingmu jejeg ora jejeg ya takoni men pakon sapi kuping sapi sing siji bener nggih sing kiwe sapi sing tengen wedhus ya jejeg senenge kowe kuping sapi karo kuping wedhus mulane kok ngrungokno men jelas Suratego iya nalung biyen nenek moyang swargi nek wong jodohan tibane ragil karo mbarep karo ragil wiwit tekan Demak Pajang dadine Kraton Mentaram wong jodohan wajib disarati begalan diwajibno begalan yo tentu begal dino putus rezeki niki pengantin ing begal marang Sukertaom tegese begal sebel kuyunge pengantin sakoron lan ini pengantin bener pinter kowe ya Suratego iya sebab kowe sing dhewe menang ning Kertajaya aku njaluk lilane atimu ijenono aku idene aku bakal mlebu ning daleme bapak ora gampang lho ora gampang larut wae kan mlebu ana ing wewengkonku ya ki mangun nang tlatah dusun Kertajaya kowe kudu pamit karo aku lan kudu manut karo Suratego sawise pamit kudu ngampopi ya iya nek ora ngampopi ya balene klintung ati kowe senenge yen ora pamit lan ora izin karo Suratego pateni sabar sedulur sabar ketemu sepisan iki malah paten-patenan Suratego ki wong galak siji sing digawa werna-werna akeh cacahe kabeh mau mengko teges ana wedine dhewe-dhewe nah tampang pungkasan iki sing dawa sing kaya wujude kaya ndek ki apa ki anu karo sing dawane kabeh blek kaya ngerti-ngerti ya bumbune lah ya mbok bae apa jenenge apa lan maknane ki apa tegese ki apa kowe jenenge pikulan ya Mbatan mula wong urip nggambarake pikulan karo Mbatan kaya dene Mas Apip lan Mbak Siti Rahmawati iki wis upamane jodohan abot enteng disungguh bareng-bareng sakara dipikul disungguh bareng-bareng Mas yo contone iki garwane kabotan jenengan rewangi samu barang apa bae sing kabotan bareng-bareng sak koron ganti-ganten ojo dewek-dewek urip sebab kok sak koron sak omah iku kudu guyub lan rukun kenang apa kok dijenengi Mbatan ya jenenge apa Mbatan wong urip seneng Mbatan rembugan antarane kakung dalah putrine sebab ben ojo nawake padudon mongko tunggale jeneng padudon kowe cilik padha ngedeke marang rezeki padha pisah gedene padha pegatan kaya kowe mulane wong ora seneng rembugan akhire kowe pegatan apa ranjung pengantene mau bayi sembut-sembutan goblok sembut-sembutan rembugan wong panang kuping sareng beda aku pikir ora krungu iya wis kowe jenenge Mbatan jenenge iki Batan iya tegese mau ya mangkono iku bener terus aku takon Wangsulana apa kanthi jelas lan Pramana yen ora kowe mau suduk nang nyong kok pedange nyong terjadi iki aja cekelan kowe lah medeni lah kowe lah aja cekel kaya kowe disit sunat iki wong aku sepi kan sepiti iya Pak ya iya Pak kan pungkasan pitakonku
Iki wujude apa iki? Iki pari ya dari seni ora gedhe ora cilik penyayi ki mbudake wujuding pari sebab kanggo pangane murid. Siji sing jeneng wujuding pari nek tasih nom kaya ngopo ngertimu? Nek esinom wujude pari ngadeg. Ngadeg nek wis tuwa. Nek wis tuwa temungkul iku wujude wis sing gambarake menungsa. Oh, menungsa Mas Apip Aminuddin. Biyen mriko panjenengan bujang durung te pacar. Paribasan ana pemadon ayu dilirik ditakoni kena sebab tesih bebas. Ini saiki bareng wis bojo. Ya. Ya, perlu aja kata-kata beruman aja padu. Terkecuali dewekan itu panarang-arang. Hah? Kayak surute kowe iki. Goblok kowe. Jeneng hari. Lah iki sing bunder jenenge kowe apa? Nggih. Sing bunder kaya bokonge Siti nggih, pengantin wadon nggih. Kaya ngerti-ngerti apa bokonge pengantin. Lah iki mbok lagi mlaku kang ana mari ngene nyong ngutut mas bunder. Ya ngetut karo patung ada keponakane nyong iki nang ngapus. Bareng keponakan. Nek keponakan ya ora bukan masalah bayaran. Ya ora kira-kira ya. Kira-kira pres wae. Iya bener. Iki artine iki jenenge tampah. Praktek saka gargane wong tuane biyen lahir kowe dibadani tampah kowe dibadani apa biyen? Kene bedane aku temen. Lah kowe dibadani apa? Nek surut iku gebul langsung nang lemah melayu. Kayak tulu-tulu melayu. Memper uripmu kaya setengah ngalas. Kenang apa kok tanpa ibaratnya bumi sing jenenge tanpa ibaratnya bumi. Bunder kaya bumi. Tegese apa tegese? Cilik sing nggo dewasa duwe bojo sing bunder tekade manembah marang sing gawe urip. Nek wong Islam ya nglakoni sing limang waktu. Wong apa? Wong gemblung rasa takon. Rasa takon. Oh alah. Agamamu apa? Hah? Agamamu apa? Nang ya ora agama. Oh ya wis mantep. Karo nggo agama. Ya ibaratnya bumi kowe ngerti isine bumi ora? Ya ngerti. Isine bumi kuwi ono piro cacar? Isine bumi ku ono loro. Loro. Iya. Ono awan. Nek ono awan ya ono wengi. Ono padang. Ono peteng. Ono mentah. Ono mateng. Ono wong lanang. Ono wong wadon mulane padha jejedoan apik karo Siti. Oh bener. Ngerti wong loro cacar. Ya nek ono wong bagus. Ya nek ono wong bagus, ono wong elek. Kene mandan maju. Nah, ana wong bagus ana wong elek. Iya. Nek wong bagus karo wong elek. Iya. Ngene. Nek ana wong bagus sih, nek ana wong bagus sih ngerti duit. Nek ana wong bagus sih, nek ana wong bagus ana wong elek, nek ana wong bagus sih ana wong elek ki. Apa aku salah dong? Ampune kaya apa? Kene mambu sprite. Ini mes sprite. Oh, kene ganti maneh mambu jengkol. Terus mangan jengkol. Kelek ora enak. Ngopo meneh, Kon? Ya wis. Iki tegese mau. Iki sing bener. Nah, bener. Sing bunder terus jodone iki. Kowe no jenenge iki jenenge ciri sing metutuk. Heeh. Lah sing kaya kiye kaya numuk ku jenenge mutu. Piye mutu? Heeh. Ora pada bae. Pada bae apane? Kayane ya mandan mirip kaya napit iki kayane iki. Kaya ngerti-ngerti ya. Lah ya anu mas meneh gedene ora. Ya lebih gede. Dia mantan bengkong. Oh, mulane kayane. Ciri ono jojone mutu. Tegese apa? Nek ciri kuwi dhewe watu mutu sing duweni wong lanang. Do tegese ciri sing dene wong wedon mutu lan wong lanang. Lah iki kanggo gawe ngopo? Ciri kanggo iki mutu kanggo mecahke barang sing atus. Wong umpama wong bebrayan gedhe kuwi wajib dipecahke perkarane opo ben aja padha padu. Masalahnya apa? Dipecahke ben aja padha padu. Dirembuk sing bener-bener ujarku lanang karo wadon. Mangkene. Ya dipecahke bener perkarane. Pamrih apik rembukan sekeloron aja pada paduda. Sabar ya. Mau seneng buri susul. Masa suwe. Jur kawi kan tadi payungan. Wis ora apa-apa. Dalamane. Sore Teko. Yo. Ora susah ndak sing werna-werna perkara iki. Kowe njaluk kabeh mau sing digawa ning aku kena wae iki contone lir kabeh anak. Heeh. Nek dipecahke ora rampung sejam. Patone wis sak rampung perkarane tinggal seger lan warase.